bisa mulya tindak jujur satriyane negara tansah ngayomi para kawula iku yakti pira utama wiwit muda dadi wong kang piguna nurakapi bebrayan uswantara manembake Gusti kang maha kuwasa amrantasi ing Pancapaya tak kekutang ing tembe bisa mulya tindak jujur satriyane negara tansah ngayomi para kawula iku yakti pira utama wiwit muda dadi wong kang piguna nurakapi bebrayan uswantara manembake Gusti kang maha kuwasa amrantasi ing Pancapaya iki Wirataruna satriyane nagara najan yuswane muda katon gagah piteksa ayo kanca kancaku sing sregep nguting ilmu kudu tansah mituhu dawuhe Rama Ibu yuswane isih muda aja wedi rakoso pakaryan kang miguna kekayan kang minulya banyak sekali karena memang saya tidak melihat dari bakat-bakat itu ya memang setelah berjalan itu pasti akan kelihatan. Yang pertama memang hobi dan keinginan, dan yang utama sebenarnya tentang percaya diri, karena Ave sendiri anak saya itu memang percaya dirinya itu
tidak ada sama sekali, tapi berkat Pondok Seni Duka itu yang dari awal dulu itu nari itu dengan menunduk, dan puji Tuhan sampai sekarang itu ini sudah yang ke-6 AV ikut di Mulat Rasa, dan semakin ada progresnya yang sangat kelihatan, dan itu proses banget untuk AV sendiri. Semakin maju aja lah untuk Pondok Seni Duka, untuk selalu mengenalkan budaya-budaya untuk anak-anak kita. panuwun ingkang tanpa pindah dhateng Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang sampun midadosaken dhateng Sanggar Tari Pondok Seni Duka menika ingkang satemah seni kabudayan Jawi khususipun tari menika saged ngrembaka lestantun Hanjaying Bawono.